Apa? Lara tenan. Wah. Karu-karuan. Cumangka srusa sumbar kumalodha kuntur katuk tumepeng jalan didi ora samar iki kaya nata Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Wis mangerti marang aku. Sapa sing ora ngerti? Lan omane ing Nalendra. Weh, syukur bejo sewu yen kowe ngerti karo aku. Lagen ki aku tak takon kowe sapa? Aku Begawan Silihwarni. Begawan Silihwarni. Iya. Kae sing mburi sapa kae? Ora ngaku aja takon dosak petit kowe. Loh, yo ngalah. Rasa hehe dikira aku wedi karo kowe. Buta ki yo ngene iki lho. Ana hehe ora oleh. Menawa takon karo aku Prabu Silihwarna. Oh. Tukang nyilih to ya. Sapa-sapa disilih. Renak sembur, waduh, sila kanggo wangsul mawon. Ora sam dadak wedi engko tak tandangane. Cetha kewirangan iki. Kresna, apa Begawan Silihwarni? Aku njaluk dalan. Aja dadi pepalang lakuku. Arep nyang endi kowe? Aku kepengin bakal medhareng ilmu apa goleki patine menungsa. Welah. Bakal medhareng ilmu. Medhareng ilmu bakal mitenah. Bakal mateni menungsa sing ora dosa. Wangsul mawon kok. Bali-bali dengkulmu wis dilunasi bali. Aja melu-melu kowe. Tak tandangani. Waduh, sing medeni nika ning dlasar nika. Maju kowe. Nyembur idune muncrat. Iya, yen nganti kowe ora semingkir apa wani mungsuh sing tak wedeni apamu Pendhita. Aku ngerti. Yen to lakumu laku ora becik kowe lah. Wani mungsuh aku apa abamu? Aja takon dosa, tak damu bablas nyawamu. Aja takon dosa tibaning senjata cakra mati dening aku. Sik. Apa kowe duwe senjata cakra? Nyilih kowe. Aduh, mati aku. Wah. Pripun Rama Penemban? Wah, keterangane Kresna iki sajak pindha warni ning ya ngerti lakuku. Sebabe lah kok tak takoni apa duwe senjata kro lah kok lewangsulan nyilih kowe. Tegesipun ngerti sampeyan niku sinten kowe lah. Nyimpang dalan wae. Waduh, monggo.